pres ngono kuwi. Ah, apa kuwi? Ora itu ya rasa senggak aku gitu. Ora rasa nganggo hak rasa Lah terus pripun? Ya wis. Wis ngono kuwi kae. Nggih. Lah, Durma Gati ya saya nekat meneh Anoman sing tekan ora krasa le Anoman ngono kuwi. Durma Gati ya tekan. Kurang seru Anoman wah tutuk meneh pres neh. Berpraktek kena sirahku wae. Anoman kesel ya tak oleh gendong aku diselehke. Wah Anoman apik ya sing nyelehke ya karo disembah barang aku ya syukur nyembah karo aku. Bar nyembah ki mancik sirah. Sinten Anoman. Ayo, boten. Ora penak kok man ora muni ngono. Wis, mula saiki kari kowe sing tak jagake. Kowe mungsuh pirang-pirang hal. Kowe tak du karo Anoman wani. Wani. Nah, nek iki paham. Mergo karo mungsuh. Nggih. Karo Anoman wani. Wani. Karo Gatotkaca wani. Tak bengokke ora apa-apa. Karo Antarja wani. Wani. Sepinten dapure Antarja? Nah, ngono. Karo Antasena wani apa ora? Ayo. Ayo mau lho. Pripun? Karo Antasena wani apa ora? Wani mawon. Piye ta? Wani mawon. Oh. Piye ta iki? Kaya mau lho. Wah, piye? Kok malah kaya bayi. Wis menengah tak sumbarke nek karo Antasena wis tak sawedi. Antasena iki wong edan. Nggih. Kowe iki mung tak nggo umpan. Kok nek dhek maju sing maju aku. Oh ya Antasena maju kowe ngali wae. Tutuke watu ndas. Nggih. Kayak iki wong edan. Antasena wis ketemu karo Sengkuna cekel tali gocine ya kan. Tak tewu teng jelasah. Nggih. Ndek kula nyilih bila. Tak sumbarke. Nggih. Antasena. Antasena. Iki lek tae. Tae wis rene iki. Iki teko kok ora omong-omong ta iki. Sikil kok dijunjung abot aja. Ana apane? Yo, kowe karo aku jandon ning kene, Pak Dik. Ah. Piye? Ora sah piye-piye. Ayo kowe gelut karo aku. Ya, aku wis maju ning kene ya jagung bakarane. Karepe kudu wani. Ya wis tekan kene arep mungsuh karo Antasena. Ya. Rawuh nek aku mulih entek-entekane ora nampa amplop. Mergo aku ora nyambut gawe. Karepmu, oh, leno panginamu. Cencang jenggot kroncal-kroncal we maro maju. Ayo le. Bot. Aja mundur. Karo Antasena rasa wedi, rasa ciut. Maju terus, Le. Ya. Ayo, maju. Oke. Ngantemo. Wah, ilang nyawamu, Pak Dik. Cobanen. Has. Ora krasa. Ah, oh. Ya. Ora krasa.